Mana? Mula ora sangalang-alangi. Pukulan Bathara Guru mlayu-mlayu lho, Gong. Ben sehat. Ora mung tetengok wae. Ah Bathara Guru ki dewaning para dewa, Gong. Ais, kowe ki rasa melu-melu, kowe lunga ora? Ora lunga, jotosi kowe, Gong. Gong ora edan kowe. Aku kakangmu lho, kakang-kakang apa? Kowe ngewangi Bathara Guru kakang. Petra lunga ora wae, Gong. Eling, Gong. Aku ora edan. Eling aku ra edan kowe nek wani ngantemi aku apa kira-kira kowe iso ngalahke karo aku. Oh, mbok aja kok kowe nek krubutan sak bojomu. Anakmu sing 12 kae kon ngrubut aku kabeh. Aku ora wedi karo kowe. Ning kowe iki adikku. Kowe aja lunga ora. Ora gawe mumet sirahku lho. Iki aku wis buyar tenan iki aku ora ngombe minuman wis mumet das. Neng Basewaka Pusana Maneka Warna Puspiteng Udyana Myang Pandra Sarwa Rukma Manik Nara Narawata Obro Prabanyo Kangso Merat Kenaring Tejo Laliwa sisiring tadi wimbo kekanda mre mingi tiuping maruto maruto mando Saparan mangam
gambar bunga Darajating praja kawuryan wesunya ruri ora mangreng ukara karana tanpa palupi hati lar silastuti sujono sarjono kalulun koloti itu tidem tandaning tu mati andayeng rat ning karo Mas Tumomo Sidam sekaring bawono langgeng Kakang Narado Kakang Resi Kanika Putra sawetawis rawuh wonten ing Bali Marti Kundo Manik Kakang Narado ingkang rayi ngaturaken pasegan panakrami kunjuk kersanipun Kakang Kanika Putra Kakang Resi Narado kencang waru doyong pak pong buk bolong kali jode sapa sing gawe kula nuwun nggih di sampun lo tampi akan ya bombong raos sing manahipun ing ngoro kong sidi pangdalu dadal asung pambakenipun madya Kyai Prabu ing Suralaya ing temanduk dateng ngoro kong sidi pangdalu dadal akarya bombong raos sing manah mboten langkung pareng kula ngaturaken pudya pangastawanipun ing ngoro kunjuk ngeso madya Adi Pramesti Bathara Guru Kakang Narado mboten tampi akarya bombong raos sing manah mboten langkung kasekecak nuang genjeng ngandika lenggah Kakang Resi Kanika Putra kawula nonton sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ing ngeroko pun Bathara Narada wonten ing Bali Marti Kunda menika di apa dene sirat majaning ngulun Bathara Indra prayoga nunggal ngadhep ngarsaning pun Rama nggir dan sampun nanging kawiteden iring sami kula suwanipun ing putra pun Bathara Indra pulun kemareng kula ngaturaken sembah semoga ping pangapunten nipun ingkang putra kunjuk sanda pepodo paduka Kanjeng Pukulun sembahan kula Indra ulun tampa akarya bombong tias ulun ora liwat pangestu ulun tampanana lumun dinggo jimat paripih dayana ing kasantosan paring pangestu paduka Pukulun amawahana kabagyan ing gesang kula Pukulun prayoga nunggal ngadhep ngarsa ulun sampun boten kirang prayogi wisawanipun ingkang putra pun Bathara Indra apa dene sira yama dipati prayoga nggira ngadhep ngarsan ulun nggih Rama Dipati. Ha ulun nun Pukulun sampun boten kirang prayogi. Bisawanipun ingkang putra pun Rama Dipati. Namung kepareng kula ngaturaken sembah. Sumangga ing pabektinipun ingkang putra kunjuk sandhep padha paduka Rama Pukulun. Iya, Rama Dipati ulun tampa. Akarya bombong tias ulun ora liwat pangestu ulun tumrap marang jeneng para kulub Rama Dipati. Kula bendhinga jimat paribih dayanana ing kasantosan tatanan sangganing para wadyabala kang padha gantung sebo lan sangganing para jawata widodara widodari aja ngantun padha saur manuk jeneng luna diambabarake wigatining kepanggihan jroning kayiwangan ngestu padha dawuh paduka Hyang Adi Pukulun ingkang putra nampung netepi dhateng kewajiban Pukulun iya Rama Dipati
kaya mengkuning yang dadi atur kita gitu, dadi aki marem penggali ngulun prayoga nunggeni lo ngadep yo motibati sabun boten kirang prayogi pisawanipun ingkang putra pun yo motibati ora wadi bulun wangsul dateng ngersanipun Kakang Narada Kakang Resi Kanika putra mesti kemawon kejut raos ing manahipun Kakang Narada dene dinten sak mangke kula nimbali dateng sowanipun Kakang Resi Kanika putra wonten ing Bali Martyukunda Kakang Kakang Resi Narada kagiat raos ing manahipun ing ngroko ing Sidi Pang Darudal dupi kula tampi timbalanipun Madukadi Pramesti Bathara Guru tumenten kula ngrakit tata gelaring upacara pepanggihan madaning Bali Martyukunda namung kemawon andadosna ing kawuningan saya nyesek raos ing batos kula daya-daya kumacelu lan ngawuningani menapa ta sababipun dening Madukadi Pramesti Bathara Guru ngawontenaken pasewakan ing balen ataten ing sampun menapa badhe paring deduka dhateng piranganipun para Jawata menapa badhe paring ganjaran dhateng para dewa di mugi marang ambah barana ingkang sejati ingkang raka ing sithik pangdal-dal nedya nganglungaken jangga nilingaken karna mastuti sabda utama Madukadi Pramesti Bathara Guru Kakang Narada kasinggihan mekaten mesinipun Kakang Narada kejoting penggali krono dinten sak mangke kula ngawontenaken pasewakan ingkang bene kalan adat ingkang sampun Kakang mugi dados ing kawringan estunipun namung kaprawasa dhateng hawa benter ingkang sumundhul wonten ing kayiwangan andadosaken goro-goro ning kayiwangan geger sangganing para widodara widodari para jawata para dewa para dewi sami pados margining ingkang tentrem krono panas ingkang sampun nerak dhateng kayiwangan Suralaya Kakang menggah pemanggipun Kakang hawa ingkang panas mekaten menika kala wau krono dipun sababaken saking menapa keparenga Kakang Rada paring dawa atalah nyun mampunten di nyun mampunten mboten ategese ing raka Sidi Pangdal dalem menika mboten purun monjo atrasa Madukadi Pramesti Bathara Guru menika babar pisan mboten namung kewala mugi andadosna ing kawuningan pandangan paduka menika mujudaken satunggiling panyobi menapa mligi lair batos mujudaken pandangan lahipun kados pun didine paduka paring dawuh mekaten ah nggih krana Madukadi Pramesti Bathara Guru menika dewaning para dewa nalindraning para dewa sampun malih wujudipun ditaswantah nadyan kutu-kutu walang atau gue kemauan jinaring montering pangwawas Madukadi Pramesti Bathara Guru nanging sabab menopo namu babakan hawa panas yang semundul montering ngantarikso kemauan padukon datak dangu datang ngerokok yang sidipang tal-tal Kakang Narada pun api nadyan ulur menikut datus nalindraning poro dewa nanging mugian datus noing kawiningan ingkang datus kami tuwa kayiwangan menika sinten kula di milo kula mboten wantun ngulungkuli datang pangwawasimun kami tuwa ning kayiwangan ingkang angka kalih mboten wonten jamak limrahipun ing atasipun kula menika jejering ingkang damel cangkriman teko kula piyambak ingkang batang cangkrimanipun kula ingkang damel cangkriman Kakang Narada kedah batang cangkriman samangkin dya kula cocokaken kaliyan pemanggihipun ingkang rayiipun Manikmaya Kakang mekaten di inggih menawi telah mekaten radi majengaken kula ngabiyantara supados sampun ngantos duna dungkap panampinipun Adi Pramesti Bathara Guru kasinggihan mekaten Kakang Narada kula sumanggahaken purba wasis wonten asta paduka Kakang Resi Kanika putra ah nggih matur sembah nuwun di handra ingkang pusita rum asiring samirana mri Om Sekar Kadung Kung Gandanya Maweh raras Ernaning Dio oh.
Dateslah ingkang meningan sejatosipun dumados ing gara-gara ingkang manduk wonten ing kayangan menika wonten pinten-pinten perkawis lho Di. Adi guru kedah emut inggih kakang rada ingkang sepisan gara-gara ingkang manduk wonten ing kayangan menika saged adamel panas hawa benter ingkang manduk wonten ing Suralaya sepisan menawi wonten lemah sangar kayu aeng menika ugi andadosaken gara-gara ning kayuwangan mila pendak-pendak wonten lemah sangar kayu aeng tumuntun paduka padhi guru dawuh dhateng para jawata supados sambedol kayu menika kala wau menika dados umpak ing sela kandha waru binangun kakang rada kasinggihan mekaten namung mung kula taliti dumlaring jagat menika mboten wonten wujudipun lemah sangar kayu aing ingga damel gara-gara wonten ing kayuwangan wondene kalih inggih menika wujudipun brah-brah mana ingkang malik tingal menika ugi mboten wonten angka 3 satriya ingkang lere keprabon mongko tumuli ambrah emutan lah menika menika contohipun menawi wonten satriya ingkang lereh kasatriyanipun tumuli ambrah mana menika saged dadosaken kagegere ing kayuwangan Suralaya. Dene angkang 3, titah ingkang pengin kembali dhateng pangwaosipun para Jawata. Titah ingkang pengin kembali dhateng pangwaosipun Jawata kakang inggih. Dadi pratandha bilih paduka diprapsi Bathara Guru tertembus saged mangertosi menapa ingkang dados gara-gara wonten ing kayuwangan. Kakang Rudha kasinggihan mekaten. Ingkang salajengipun sinten kakang menawi wonten satunggiling brahmana tapa ingkang piyambakipun kepengin sanget gesang sak tataning para dewa menika ugi andadosaken gara-gara wonten ing kayuwangan kakang rada kasinggihan mekaten nggih wong salwasul tuwin pinten-pinten lampahing kesampun laturaken menika kala wau nyuwun pangapunten lho Di menawi mboten wonten setunggal kemawon ingkang kelampah wonten ing Madyapada mila manahipun ing raos dipadhal-dal menika ugi gumun lho ing atase jagat menika mboten wonten menapa-menapa lah kok kayangan timbul gara-gara ingkang sumukipun ngantos damel geger sangyaning para Jawata menika daya menapa lan dipun timbulaken saking menapa dumugi sak mriki ingkang raka dereng saged andadaki miwah ngertosi dhateng dumadosi lampahan menika kala wau inggih kakang kasinggihan mekaten lah menggah pemanggihipun Adi Pramesti kados pundi nyun mangapunten nadyan kula piyambak ugi mboten mangertosi kakang sampun kula teling-telingaken paningal nalika semanten angupaya tuwin angulari wonten pundi papan pernaing lelampan jagat ingkang satemah karya goro-goro ewadene mboten kelampah tuwin mboten saged minanggihaken mulai ingkang saking menika tumuli kula ngawontenaken pasewakan pepanggihaning para Jawata ingkang wigati namung kepengin sanget kakang rada menika paring cecolok obor penggalipun ingkang rayipun manik moyo kangenipun kula mboten saged manggihaken gara-gara menika kala wau kakang rada alah lah menapa iki Di menawi telu mekaten kedah para Jawata tridasa watakno sedaya dewaning para dewa kedah mandhap wonten ing jana luka angupayi ngupaya wonten pundi dunungipun ingkang dados tok sumbering gara-gara menika kala wau kakang rada sikra-sikra yen permana kanca ngraken nawang seso bingung tah ingkang minggah wonten ing Suralaya ha karya cingak kang samya mulat mangromba ing sangganing para Jawata ing samya gantung sepo iki kanca ana dayana dayana titamungganing kayangan wene dalan to wene dalan wene dalan Thank you.
Gunung Pati Jagat Kinari. Among Mbak Lumemba Mbak Pombak ing samudra Ranggeng Bawito dedenceng Denjengan Bung Kakang Narabdo Kakang Resi Kaniko Putro Sak menika sampun kecepeng sinten ingkang dados guru garaning kayiwangan. Pramila mboten aneh menawi mboten saged dipun tingali. Kakang Narabdo menika wonten titah ingkang abiyantara. Nanging sareng kula waspadakaken jebul menika titah pujangkara. Wujudipun kawula alit. Menawi mboten klentu menika atmajanipun Kakang Ismaya. Inggih menika pun pono kawan Bagong. Wela, kayangan ki paling ora ketekan ratu utawa dewa utawa pendhita sing pinunjul. Tur ya sing kuncara anjaying bawana. Wah, tiwas padha diwenehi dalan karo para dewa. Tak kira ana ana sesuwaning Nalindragung Binathara ingkang net ya sowan ngersani Adi Pramesti Bathara Guru. Lah kok iki wah, ora pangling iki Bagong ta iki? Lah kok dadi sowaning kayangan kok ngerti dalane iki piye iki? Kakang Rodo. Menapi? Nadyan dipun menapaken menika titah kula. Ha nggih, nggih. Kayangan menika mboten pilih-pilih sinten kemawon ingkang badhe sowan, nartemtu ulun keparengaken. Nggih, nggih. Tumuli katimbalana, menapa wigatosipun Bagong sowan menika? Kakang Rodo lenggah ingkang langkung prayogi. Nggih, ngestaken dawuh. Ponokawan Bagong padha rarjo sak prapta kita, ponokawan. Sowan ning kayawangan Suralaya, ponokawan Bagong. Nun amit pasang kaliman tabe tinebena ing ladune dumawaing tawang towang menapa sampeyan ingkang nami pukulun Bathara Guru? Iya Bagong. Kok cilik? Bagong aja sembrono. Nggih, nggih. Kemarang kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula konjo pukulun. Iya Bagong ulun tampa pangestu ulun tampanana. Kaya ngene iki to Bathara Guru ki wujude. Malah malak piye kancane tangane loro kok dheke papat dhewe nek adus mesti suwe banget dhewe ning ngosoki kelek papat dhewe iya Bagong nggih pukulun karo sapa kita piyambakan ngerti dalan ing nganjaka ning kayuwangan nggih nadyan keblusuk-blusuk ning kula tanglet-tanglet mergi wonten dalan mergi ing nganjak wonten ing kayangan jebul munggah gunung dhuwur banget nganti krekel-krekel niki kula gobios kabeh mula nyuwun ngapunten nggih Bu kula nek kula mboten ngagem klambi ora apa-apa Bagong nun nggih matur sembah nuwun tah werken cang warudaya mbak pak pong Bu bolong kali cedhe sapa sing gawe Bagong padha rada-rada sak prapta kita niki sinten iki ulun Bathara Antarada oh nggih kula men tau ngerti Bu kula Bathara Antarada wilujeng bekti kula kunjung nggih Bu kula ya ya ulun tampa pengestu lan tamanana ya Bagong kula pun dienggo jimat paripe dayanana ing kasantosan iya Bagong nggih Bagong padha rajo sak prapta kita niki sinten iki ulun Bathara Indra oh nggih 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 kancane dana kasino dudu ulun Bathara Indra kowe ngawur iki dana kasino iki ra nggon film we pukulan sok nonton iya iya wah jan nggih padha kula ya penggemar iya iya wis malah rekasa aku iki jane rasanya utamane Bagong malah tekan dindi. Pukulun Bathara Indra wilujeng. Bekti kula konjo pukulun. Iya ulun tampa pangestu ulun tampanana. Kula pun dienggo jimat paripe. Bagong Bodorarjo sak praptamu. Wilujeng piye kabare Kanjeng Rama pukulun? Rama sapa? Rama pukulun Sanghyang Ismaya. Semar to.
Iya. Sehat alhamdulillah. Lho sampean kok nyeluk Semar kok Rama Pukulun? Aku kuwi putrane Sang Hyang Rama Pukulune Semaya. Aku kuwi putrane Semar. Wah, lah bapak kuwi anake ting tlecek. Nang ndi-ndi dhe anak nang ndi-ndi nom-nomane nakale ra jamak-jamak kae mesti. Ora perkara nggon kuwi nanging aku kuwi putra sing dadi dewa. Wah, ngoten. Iya. Nek ngono sedulur kali kula kali Gareng kali Bak Petro. Iya, sedulur. Wah, lah kok beda ya bumi langit. Sampeyan iso dadi dewa mukti tingawi bawa Nyakrawati Mbau Denda. Kula ngetutke Semar mengkere terus ora mundak-mundak. Iya, Bagong pestine dewi-dewi. Nun nggih. Bekti kula, kula nek nyelok napa? Ya sak karemu. Kula karo sampeyan tuwa sapa? Aku dhewe ora ngerti takono bapakmu Semar. Wah, wis kacau iki silsilahe. Iya, Bagong. Bekti kula konjuk pukulane Yamadipati. Iya, pangestu tampanono. Nun nggih. Sanget anggen kawula dadosaken jimat paripe. Bagong, wonten dawuh pukulun. Ana apa Bagong kita sowan nganeanehi teko dadi gegering kayiwangan hawa panas sing sumundhul ing kayiwangan. Ana kawan Bagong matura yen darbe panjaluk tumuli matura, yen darbe pitakonan tumuli takokno marang panjenengan ulun. Ulun bakal nampa ingkang dadi atur kita pono kawan. Matur sembah sewu nuwun tanpa pepindhan pukulun. Wale-wale menapa? Sowan kula ngersa paduka Hyang Pikulun menika estunipun nuruti kali ati kula Pukulun. Nuruti kelawan ati kita. Nggih. Sebabe apa? Critane ra ngeten. Kula niku krungu kabar nek Kagareng niku wis tautate ketemu karo bapakne. Kula tanjeke teng omahe Gareng. Reng apa kowe wis tau ketemu karo bapakmu wa? Gareng niku semaur, heeh. Nek ngono adek iki dudu anake Semar dudu ya mung anak pek-pekan ngoten. Lah bapakmu sapa, Reng? Bapakku ki padha karo bapakne Petro, tunggal bapak. Terus kula mara tenggene Petro. Truk, ngoten niku. Apa bapakmu karo bapakne Gareng ki padha wa? Padha. Nek ngono kowe karo aku barang ki padha tunggal bapak ora? Kowe ki beda dhewe. Ngoten niku. Lah terus bapakku sapa, Truk? Bapakmu ya Semar kae. Monggo ati kula niku jane ora pas. Nek kula ngrasake anak Semar niku mboten. Wong Ketro karo Gareng kuwi bapakane beda kok. Ngoten. Nggih bener nek Semar niku ya anak-anak. Ning anake Semar niku do dadi dewa. Mula sing dijak medun ning jagat niku mung anak-anake Kuwalon. Sing dijak sengsara niku mung anak-anake Kuwalon. Terus kula takon kali Gareng. Lah anakku bapakku sapa, Reng? Ayo mbah ngoten niku. Kloro-loro kula pitung dina pitung bengi ora doyan mangan. Meneng mawon kula teng omah mikir nganti rambut kula sing ngarep rontok niki. Niki iki mergo kula mikir wong tuwa kula niku jane sapa? Ora mungkin nek kula niku urip kok mlethek saka watu. Niku mboten bakal kelakon. Tumuli kula rembugan kalih bojo kula. Bojo kita nggih. Yem taryem. Bojo kita jenenge Etarium. Nggih. Malah durung ulun catet. Yen to ulun kagungan titah alam Dewi Etarium, mboten Dewi. Niku mboten anake ratu, niku anake tani kok. Iya, Bagong. Nggih. Lek kula ketemu teng Gubuk Asmara. Iya, Bagong. Nggih. Pripun meleh sing jeneng jodho? Lah iya, lah nggih. Piye aku kok ngene iki, aku kok kaya rumangsaku kok kaya urip kok ora ndek wong tuwa ta, Yem? Angge sampean pripun carane Pak goleki bapak? Bapak sampean iku sapa? Bapak kuwi jarene ya Semar kuwi. Bojo kula wae ora yakin kok. Nek kula niku anake Semar, rupa ya beda, kesenengan ya beda. Hobi ya beda. Semar niku hobine wedangan. Kali pacitan, kula hobine nyopet. Lah beda to ta? Pun beda, dadi mesti enten darah sing mengalir teng kula nek pancen kula niku anake Semar. Ha terus kula rembugan kali bojo kula ngene wae, Yem. Nek aku ora iso nyembah wong tuaku, aku ki isin, aku ki wirang. Mula tak nek aku goleki bapak piye? Ah monggo Kamas. Kamas pangeran ajeng kersti ndak? Pangeran sapa? Pangeran anu bojo kula nek ndak kula pangeran. Oh. Mboten napa-napa kan wis aku gelem ngepek kowe, Yem, nek kowe nek nyelok aku pangeran, ngoten nek ngomah. Sepriki niki ajeng tindak goleki bapak? Nggih monggo.
Ning kowe tak tinggal suwe lho ya mboten masalah ngoten. Mengko nek kowe kangen piye ya ora? Bojo kula niku wis mawur. Ra nggih tesih kathah tangga teparo tok Mas. Anjen bojo kula niku tilas wong nakal. Oh iya. Ning kula slametke saking lubang napa jenenge kenakalan, kula entaske. Dari sakniki dadi wong apik ya mung iso golek-golek iku mat. Iya iya. Ora apa-apa. Anak kula sing cilik dhewe niku ora mboten padha kali kula to. Iya iya. Cik Basir. Iya iya. Niki ora ini mboten padha kali kula, mboten napa-napa tak openi jeneng kula niku seneng anu kok nglumpukke pahala. Iya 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 bagus. Sak banjure piye? Ah terus kula takon. Aku arep takon endi ya mesti coba bayangno. Semar tak takoni mesti lara ati wong Semar ki bapakku angkat. Upama tak takoni Mar, bapakku asline sapa? Mesti weh, blegegek ugeng niku metu terus mesti. Ugeg-ugeg kene kok ora bakal leren. Iya. Mula terus aku arep takon Semar ya. Apa aku tak takon Ndara-ndara Pandhawa? Ampun, wong sampeyan iku umure karo Pandhawa niku tuwa sampeyan. Mboten bakal ngerti. Tak takon sinuwun Ndarawati apa? Ampun. Nika ya tuwa sampeyan karo Nata Ndarawati. Lah aku terus arep takon endi? Mang minggah teng kayangan Surabaya. Suralaya, Suralaya. Dalane ngendi, Yem? Nek ngendikaning Kyai Sepuh kudu munggah gunung Himalaya. Kula lakoni mongko dhuwure minta ampun. Pucuke nganti ketutupan mega niku rak saking dhuwure. Kula nggawa tampar. Mendaki kula niki wau. Iya, Bagong. Nggih. Terus tekan latar sing ombo sing panas banget wae jenenge napa pukulun? Repat kepanasan. Nah. Repat kepanasan riku panase ra jamak-jamak. Terus kula ajeng mlebu niku dijegat buta loro. Nggawa gada kali nggawa pedhang gedhe banget. Kuwi buta ingkang tunggu kori sila matangkep. Jenenge sapa? Cingkarabala Balapata. Kula dicegat ra entuk. Kula nekat tak tantang gelut. Loh. Cingkarabala Balapata tak tantang perang nggih asalane kula ra entuk mlebu. Lho terus piye iki? Buta loro pun mati kabeh teng rika. Lho. Mati, mati nang urip meneh. Ampun kuwatir to, sampeyan ora usah kaget. Kali omongane Bagong niku ampun mang cekeli tenanan. Mulih kula omong niku akeh ngapusi mbangane benere. Wah, setan tenan lah. Iki wis deg-degane. Wis arep utusan Yama Dipati kak kon nitik Cingkara Balapata Upata. Kula mlebu bleng. Terus wonten kayangan kula leboni bleng wonten jebule sing lenggah teng niku dewane angin Bathara Bayu. Kula sowan pukulan Bathara Guru mriku dudu ulun Bathara Bayu. Oh Bathara Bayu niku napa dewane angin? Oh berarti sing gawe entut barang niku Bathara Bayu. Wah jan Bagong iki diduduhi mriki niki ha kok andher para dewa akeh banget. Terus kula nyuwun dalan nyuwun ngapunten munggah tekan riki niki. Nah, pukulun. Sasampunipun kula sampun dumugi wonten ing papan mriki. Sasampunipun kula dumugi wonten ing papan mriki, kula ajeng nyuwun pirsa pukulun. Sejatosipun nek pukulun menika dados dewaning para dewa mesti kemawon pukulun menika pirsa. Kula niku anake sapa? Nek pancen kula niku duwe wong tuwa, nek isih urip kula paranane kula sungkeme. Ning nek bapak kula wis ora ana, kula mang dudu wis sareane kula ajeng ndongake bapak. Pun niku mawon. Nek pukulun maringi dawuh, maringi prisa matur nuwun. Ning nek pukulun mboten paring dawuh, mboten ngertos bapak kula ana sinten, kula niki sowan mriki ora mung paitan nikah tok, ning wis wani mati. Wani mati kula. Estu. Mbangane kula urip teng alam donya, mbangane kula anggen gara-gara iso gawe guyu wong delok ning kula ngerti bapak kula. Loro ati kula pokoke. Kula iso gawe guyu wong nonton gar-gar ning terus nek wong tenan Bagong anake sapa? Niku ati kula kula diresiris. Kula niku iso gawe bungahe wong liya kok ati kula ora iso bunga. Niku terus carane pripun coba kula tak takon. Mula kula pengen ngerti wong tua kula. Mbangane kula ora ketemu kali wong tua kula. Kula nyuwun paduka pukulun dinten iki kula mang cemplungke wonten ing kolam pemandian. Kowe arep omong rak ngawur wae to. Cemplungke nendi? Niku lho sing go nyiksa wong, kawah Candra Dimuka kolam pemandian dengkul mlacat kira.
kayangan kok ana kolam pemandian. Mancem longke wonten ing kawah. Napa Pukulan Candra dimuka? Candra lho kita. Dimuka. Dimuka. Wis sinden kok. Candra dimuka. Monggo. Dinten-dinten sakmenika kula aturi paring dawuh. Nek panjenengan mboten kersa paring dawuh mboten ngertos, kula njaluk mati pun niku mawon. Kesik Bagong, nek kowe mati bojomu piye? Penonton sing lamar kok niki. Lho. Lagi tak tinggal iki sing lamar, mpun kula bebaske kok lho niku. Wong e kepenak kok. Lah nek pancen bangane kowe karo kula ora seneng sakniki wis diirak-iriki tangga kula ya wis tak nengke mawon. Wah, lah wong edan lho. Kakang Rudo kados pundi? Ah monggo, Di. Mesinipun Adi Guru menika sampun pono. Babakan wonteripun Bagong menika saking menapa lan tiyang sepuhipun sinten menjenengan kedah saged paring dawuh. Mergi kula kuatos Bagong menika wonge wandugal kewarisan. Kladuk wani kurang geduga nek nganti panjenengan boten saged paring dawuh bapakne sapa? Wah, Bagong mesti ngamuk wonten negari utawa ing kayangan Suralaya. Jelas. Wis ora bakal wedi karo sapa-sapa aku. Ah, gre ora ana sing ngomongi bapakku sapa? Iki ora usah malangkerik iki anggape kaya nendi. Tenan, kula mboten ajreh karo sapa-sapa. Sampeyan ngerti to nek kula ngamuk? Sampeyan ngerti nek kula nesu? Kula nguyuh sanggon-gon. Napa kelakon kayangan pesing kabeh? Ah, ra taya kowe rusak. Rusak kayangan ketekan Bagong rusak. Ora karo-karuan. Bagong, wonten dawuh. Sabar ya Bagong, mboten saged sabar. Kedah sak menika. Panjenengan paring dawuh sinten bapak kula niki kula wis mumet ke sore wau nganti weteng kula lara mergo sak lakon Bagong kok takon bapakne niku perkarane pripun. Wah wis cilaka tenan. Dek mben Semar bangun gedung kesenian niku wis mecahke sirah. Saniki Bagong takon bapa wis apa ora bentet cengel kula. Ora taya kowe ning kowe bisa bisa cah cerdas e padhake ora. Ha iso mbok tekane iso mbok ora sing penting iso. Wah, lah nekat bocah iki nekat wae. Pripun? Latri paring dawuh. Sinten bapak kula? Bagong. Yekti kita kuwi ora linairake lan ora ana ingkang ngandhut kelawan jeneng kita. Ora ana titah wanita ingkang ngandhut badan kita, lan ora ana wanudya ingkang ngandhut badan kita. Pas. Ora mungkin. Masa ana menungsa kok mlethek saka watu, jedhul saka wit. Niku dudu menungsa. Niku demit. Niku setan. Lah Bagong niku menungsa. Niku meng wangsulane wong sing ora ngerti sapa bapak kula. Pun sampean sansane iki ngaku napa mboten? Bagong. Nun. Ulun iki sapa? Bathara Guru, nek ora tau mulang. Ngerti ulun Bathara Guru. Nggih. Ulun iki jejering sapa? Dewa. Wajibe titah kelawan dewa nyembah tata krama. Nek nek dewa ditakoni ora iso wangsulan. Apa gunanya jadi dewa kok? Mboten wonten gunanipun. Ha percuma, kabeh niku sendan ngerti lelakone kok. Aja kok menungso. Kutuk-kutuk. Kutuk-kutuk walang atoga. Kutuk-kutuk walang atoga. Sampeyan niku ngerti apa bamu sih? Aku mung perkara Bagong kok ora iso ngandhake. Ngene, kowe tak kandhani. Ngapa iki cah-cah cilik melu-melu? Wah. Cah cilik dengkul kita kuwi. Najan cilik ulun iki kami tuane kayangan. Nggih. Lah kowe tak kandhani Bagong. Sejatine kowe iki ora dumadi saka utawa ora linarake dening suwijining ibu. Terus war melu-melu jawabane iki kowe. Nah, melu-melu ditanono kowe. Plotroke kathokmu. Weh. Dewa kan diplotroke kathoke ora. Tak kandhani ya. Sejatine kita kuwi ora mlethek saka watu, ora njedul saka kayu watu. Neng kita kuwi dumadi saka sabda. Sabda piye maksudnya? Hah? Sabda piye maksudnya? Kira celemongan lho iki. Iki sir getih kowe tekan sirah iki. Munggah angel-angel nang kayangan, tare wangi nganggo tampar tak unggahke kaya wong mendaki nganti babak bundas neming nang kene dikandani Bagong, kowe iki ming dumadi saka sabda. Ora jelas kowe. Kesikek ta, iki cepet iki. Ndek gang tases-tases ngono. Dumadi saka sabda kuwi mergo disabda dening suwijining dewa. Ha diwani sapa? Diwani sapa? Ayo ora mung waton omong kowe. Cah cilike melu-melu. Yaine jek melek. Kono mulai sekolah sesuk. Wah, dengkulmu ora. Wah, Bagong ki anggere karo dewa kok sak penake dhewe ora.
piye maksudnya? Bagong non, ganti iki meneh. Bolak-balik. Ngene, ulun jarwani nggih. Nalika semono Semar tumitah ana ing jagat. Kuwi sayap yekti durung duwe ruang. Terus tumuli sowan kelawan Catu Guru. Ya kuwi Kakang Tejomaya lan Kakang Ismaya sowan ngersane Kiwang Pikulun Bathara Tunggal. Tunggale piro? Lho, Bathara Tunggal kuwi wong tuwa ulun, Rama ulun. Oh, bapak sampeyan. Iya. Sang Hyang Bathara Tunggal nanting kelawan Kakang Catu Guru. Yen to pancen kepengin darbe ruang tumuli nyipta sarana nafsu ning Kakang Catu Guru. Sinipta dadi wujuding Sarawita utawa Bilung. Ing ngangka loro nalika si Ismaya nyuwun ruang ana ing jagat tumuli wayanganing si Ismaya ya Kakang Ismaya sinabda dadi wujuding pawongan ingkang gecul kumarucul kang aran Bagong. Mengkono mungguh kang dadi asal mula mulanira Bagong. Bayangan iya kula niki iya sing nyipta Kanjeng Rama Pukulun Sang Hyang Bathara Tunggal. Bayangan ana Semar ki nang ndi-ndi sing ana bayangane. Nuwun sewu niki. Niki nuwun sewu, wangsulan sing tenan apa ming goro? Kula kok kaya ora mantep to ming diwaringi. Kok kaya mustahil ngono lho. Ing atase bayangan kok di bim salah bim dadi wong. Ya ora mungkin niku, akale ora ketemu nalar niku wis mboten iso nek kaya ngaten niku. Wase saniki kula ming kepengin jenenge bapak kula. Titik. Nek sampean kersa ngaturake matur nuwun. Nek boten napa kudu sarana Bagong nesu teng kayangan ben kula dicemplungke teng Kawah Candra Dimuka. Ben kula dipateni teng Kawah Candra Dimuka. Ora ana gunane kula suwita Bapak Semar nek kula ora iso ngrungkepi padane wong tuwa kula. Ora ana gunane nek kula niku melu Semar nek kula ora iso ndongake wong tuwa kula. Ngoten mawon Bu Kulun. Pon niku kula nesu tenan iki. Niku ada tenang-tenang mawon ten iki. Mugi dados ning kawuningan, pukulan beneran rada mangsawang rai kula niku wis abang tenan. Niki tenan iki kula nek ora entuk jawaban tenan, kula nesu tenan. Nek perlu kayangan kula gawe sungsang bawane bali pukulan. Nomo sidam sekaring bawono langgeng Bagong ojo kaya mengkono Bagong mundak ora prayoga kedadeane pun kajenge lha witena sampean wis ora ditakoni ya ming sabda-sabda saka bayangan. Bayangan apa? Bayangan kok ming sabda dadi menungsa kaya ming kaya wara ulun kok ulun kula mboten percaya. Iya nanging nyatane kaya mengkono. Es niku ming gawean sampean pokoke pukulun kersa mboten panjenengan nuduhke bapak kula. Nami sing kula goleki nami, jeneng, asma. Nek mboten jeneng, mboten nami, mboten asma, kula mboten nrimaken. Kula mboten nrimaken. Heh, Bathara Indra, bocah iki nek ora tak seret nang rebat kepanasan gawe geger Bathara Indra. Weh. Oh,
Kakang Narada. Menapi, Di? Kados pundi kawontenan sak menika sampun pinanggih ingkang dados tok sumbering perkawis. Ah, nggih. Muganipun Bagong anggenipun gadahi kerentek duwe nang gadahi pikajengan pinanggih kaliyan tiyang sepuhipun. Ayo dikandani orang gugu mongko wis dijarwani sejatine Kakang Narada kasih singgihan mekaten. Namun lajeng Bagong menika bari tumindake mboten prayo gitu muli Bathara Indra kula dai supados ngedalaken Bagong saling bari marti kundha. Sampun ngantos dados gara-gara ingin mantu wonten ing kayangan. Kakang Narada malah dawuh para jawata kinen mangsulaken Bagong wonten papan dunungipun. Sampun ngantos damel kuceming para jawata. Ha inggih ngestaken dawuh Yama Dewati wonten timbalan. Bagong dawuh ana semua ya bali marang papan dununge gandheng kula wis paring dawuh sejatine lan tapa ing dumadi dining saka Bagong mau. Iki ngestaken dawuh. Kaya wis ora ana dawuh maneh. Parapatan Bali Marti Kundha lun bubarake lan mangsa boronggon kira bubarake sanggaring para jawata. Ngestaken dawuh Bukulun. Nyuwun pamit madhal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Yama Dewati. Purna gatine maranggilan. Sanajan kondur kedaton jlok saking dampar kencana kinapit gambaran gading kadraken sanggan perumban cethi manggung ketanggung Joko Maloro ingkang sami ngampil bataraning keprabun kawis tinggal saking mandra tindak Nyosrina Naranata lamun katinon saking mandrawa kaya tansah jejengkaran tindak Nyosrina Naranata wau pari purna sang nata Yeah.
kacarian putra lamun kawekasan ya kau bisa ngeni moyo bisa ngeni moyo wis nukang pratin to ngong bisa ngeni moyo wis nuk pratin to ngong. Aku orang ngerti tanpa Taliwono Bathara Indra nyikep karo aku saka mburi saya aku dipapanke ana ing repat kepanasan ning taunana windanana aku ora bakal medhun ana ing jagat arepa mati garing nang ngene tak lakoni pula aku mulih ning alam donya nek nganti aku ora weruh karo bapakku percuma ora ana gunane nek dewa ora ngeparengake paring dawuh sapa wong tuaku sejatine. Wes ben mbok tekan mutar mbok men tak lakonane. Nang aku jane gumun aku ki ya ngopo to ya aku ki ya. Wong dewa wis paring dawuh kaya ngono iso lho aku ki dadi saka bayangan ya iso. Ning apa ya iya. Sing kepindho iki jane aku tekan kene iki ana sing ngeterke ning di dawuh supaya aja omong karo sapa-sapa. Ndara Antasena kok malah ora ngetok ki. Piye maksude iki? Ana nganti aku cilik lara gedhe tekaning pati terus Ndara Antasena ora muncul. Piye sapa sing arep tanggung jawab? Dekno mau nang omah gong, nek arep takon karo bapakmu. Takon sapa bapakmu munggah nang kayangan, takon dewa. Carane pripun, Den? Ayo tak unggahke rasa kuwatir. Nganti tak rewangi ngapusi karo dewa-dewa. Kowe munggah mlebu kayangan tak anteni ning repat kepanasan. Bareng aku tekan kene kok sepi mamring ora ana wong iki. Engko gek mulih sik Antasena iki. Nah mulai cilongko aku mulai ya raro dalane maju ya bakalnya dikeroyok dewa wala wis nasib panjen wis pastiku apa kudu kaya ngene ya lelakonku wis lah terserah Antasena jedul ya karmu neng simpingan ya karmu ora arep tak gagah sing penting niatku wis gembleng Ndara Antasena ngewangi ya matur nuwun ora ya tak lakonane dhewe mati urip wis tak entengke kabeh pokoke. Tuti lamun katututan lamun mangsa prawira tiktoyo prawira tiktoyo ngong urnang kono magawe gelar hiro wang wang ngong iki sing nyikep aku mau yo dasar pranyata bagong ulun Bathara Indra. Maksudnya apa? Aku tok larak tekan repat kepanasan. Mergo aku nampa-nampa dawuh pengendikan iki Wang Pikulun Arada. Supaya kowe digawa metu nang repat kepanasan. Lan iki aku nampa dawuh meneh Bagong. Dawuhe apa? Kowe kon bali. Bali nanti? Bali nang jagat. Terus nek aku bali nang jagat, kosek aku ki dewa kok kowe ora basa. Oh iya lali sik nunyan bener. Terus nek pun kula wangsul teng jagat, nek wis bali nang jagat, dasare wis diwenehi keterangan bapakmu ki sapa. Kowe rasa mbok terusake nggon menakon karo bapakmu aran para Jawata. Jawata to ora ngerti menyang didurunge bapakmu lan bapakmu kuwi sejatine ora ana. Kowe pancen dipuja saka wayangane ya kuwi Siwana Yantaka. Has. Jawaban yang sama. Ora bakal menehi pemareming atiku. Terus karepmu piye? Aku pokoke kudu njaluk ketemu karo Bathara Guru. Nek Bathara Guru ora kepareng sarta ora iso ngendikake nang di bapakku, ora pantes dadi Bathara Guru. Bathara Guru ki kudu ngerti apa wae. Dheweke ki dadi dewaning para dewa. Kudu ngerti marang kangkananing titah. Kok dadi tak takoni bapakku kok ora paham. Kaya ngono kok dadi dewa. Ora wangon dadi dewa Bathara Guru. Mula waktu dina iki aku ora nrimake. Nek Bathara Guru ngandhakake bapakku nendi kayangan tak gawe geger. Lho kusik. Apa kowe wani karo para dewa? Wah, lho wis muni ngene kok dikira ora wani ta iki? Iki wis nekat nek kaya ngene iki.
tegese kowe wani. Wani. Yen wani tegese aku iki kudu peksa karo kowe Bagong. Terus kowe tak candhak, tak uncalake saka Gunung Himalaya ben tiba ning jagat. Kowe bali ning papan dunungmu. Nek pancen iso uncalno, nek ra iso ngapunten lho nek ana dewa kewirangan karo Bagong. Lho, apa kowe wani karo aku? Jane ora ning mergo tok warahi ya nuwun sewu. Kepeksa kula wani. Yen wani karo aku kene margane patimu. Nuwun sewu Pukulun. Dijajal dewa karo Bagong menang sapa? Iki margane patimu. Panggawa ta ayoni Pukulun. Aku lagi ngerti dewa ampuh ya nang kene iki. Dhewe ngantem aku plak-plak mumet tak ambet kok bareng tak bales kok. Rasane tangan iki kaya temomo ning dadane kok. Kaya ora kena kaya ya kena wah jan nyemelangi tenan iki. Wis mudhar tenan iki aku dikeroyok dewa tenan. Rekae ngono ya arep dadi cah kendel dadi arep kepengin goleki bapak. Nenek kaya ngene iki sapa sing arep tak sambati? Ndara Antasena ya minggat. Ora ketok bareng kahanan kaya ngene kok sak penake dhewe lunga tanpa pamit. Wis modar yem aku. Rekake goleki bapak malah Sarapati nang kene. Mongko Bathara Indra ngoyak-oyak aku kaya ngono kae mesti. Kae urung ngetokke jaya kawijayan aji guna kasantikan. Nek nganti ngetokke aji jaya kawijayan yen mati tenan nang kene aku anakku isih cilik-cilik. Nek nganti engko aku tak tinggal mati, terus anakku piye? Nek bojoku dipisita dipek tanggaku tenan. Anakku ngrekoso iki mlebu panti asuhan malah. Wis ora kopen iki nek ora mulih nang Mas Djapada ndrawasi tenan iki. Wis kowe, Mas. Ya sawetara. Rada mriki? Ya. Ngopo gong kok bingung? Ngopo-ngopo bingung? Semana iki nek ndombani ora ngono kuwi. Ngono kuwi piye? Sing ngakon munggane kayangan aku sapa? Aku. Sing ngakon takon dewa tentang bapakku sapa? Aku. Ha kok kowe malah ora ketok. Aku ngiyup saka repat kepanasan. Mergo panase repat kepanasan kuwi pancen gilani. Yen ora kuat mesti bakal tekaning pati. Terus aku ngopo mlayu-mlayu? Diantemi dewa ya aku. Diantemi dewa sapa? Bathara Indra. Ambok diwales diantem. Nek iso tak wasket mau-mau. Ora iso. Tak tonyo ora kenang, tak antem ora kena, tak tabok ora kena. Kaya ana tamenge dewa-dewa iki. Kowe iki nek goblok aja dinggo dhewe. Nek goblok takon karo wong pinter. Ana iki takon sampean, carane ngantem piye? Carane ngantem ana. Carane piye? Dewa iki keringkiane siji. Keringkiane disembah ping telu. Tur ling ngantem aja nggo dodo munggah ning dodo medun. Dodo medun? Mesti kena. Masa? Tenan. Aku ora tau ngapusi. Yakin? Yakin. Kuanggere ngapusi titenono kowe. Sembah karo diantem nggon weteng medun. Antemen sak banter-bantere. Mesti kena. Ning nek kowe ngantem kene munggah ora kena wong titah warwan teranyak karo dewa. Nek nganti omonganku iki kok merucut,
aja dundang Antasena. Wah, undang Ponijo. Iya. Nanti tenono, mangkat saiki, mangkat to ning ati ngapusi nucu aku go. Nggih, tak jawab. Ngono. Kok isih maju isih. Are ngopo kowe? Mau aku ngantem kowe ra kena, Bathara Indra. Saiki urung karuan. Lho, ayo ketok lo kasut dibianmu. Ketokno kekuatanmu ora bakal tak tinggal loncat. Aku ora bakal kalah karo kowe. Piye? Ora bakal kalah. Mati jeneng aku. Bunuh aja. Oh, mati ya. Oh, sambat to we. Ayo adu garis jare. Ye Gong, sip. Jos. Wiratala. Kena tenan tak antem nggon weteng modar kowe. Langsung dekem Bathara Indra tak du garse karo garisku. Menang endi? Menang kono e. Lho. Garisku mlentrung. Aku jenengane garis sempo kok didu ora. Pun mancen nuwun nggih. Iya. Pokoke nek ana apa-apa kowe wadul aku. Aku sing ndombani karo kowe. Siap. Nek ana dewa sing ngetokke pengabaran kuwi ora usah wedi. Kowe matur karo aku. Oke. Wah, seneng aku ngejak sampeyan ora lunga lho. Ora. Wah, lunga titenono kowe. Ndombani wong kok lunga. Maju terus. Pokoke nganti ketemu karo Bathara Guru. Bathara Guru iso ngandhake bapakmu nendi ngamuk. Wong kowe iki wong kok ora di bapak iki ora mungkin. Kowe iki titah swantah mesti duwe wong tuwa. Nggih, matur sembanur. Ayo, Amasura Mrata di dewane tunggale kaya yo. Aku ngamuk online ngrepat kepanasan. Oh, sapa kowe? Kowe Bathara Brahma. Bathara Brahma iki sapa? Diwaning geni. Diwaning geni? Iya, ora cedak-cedak pom bensin lho, ora. Kobong engko komisi lho, ora. Diwaning geni Bathara Brahma areng apa? Nundung karo kowe. Nundung karo aku dasar pranyata. Bathara Indra wae kalah karo aku apa meneh kowe, Ma Brahma. Ayo. Aku ngerti pengapesane para dewa. Ayo jajal. Ene mergane patimu. Wo! Piye, Gong? Komeng pisan le iso. Bareng kula ngantem Bathara Brahma ora apa-apae. Mesthi ning sing lali kowe. Si. Ora e? Ono, mesthi ning sing lali nyembah urung. Wo iya. Wah, lali. Sembah saka kene ora apa-apa bebas. Ping telu siap. Wis. Saniki ngantem weteng medhun. Wah, antem nggon terminal. Ora jebol, ora mules wetengmu aja dundang bakong. Mangkat kok mati jereng aku e. Dalah ampuh tenan kowe, ampuh ngungkuli pil pokoke. Lho kok ngungkuli pil iki ya ampuh aku ya ampuh. Mati dening aku. Ayo, arep ngejak apa Bathara Brahma? Ora iso ngantem Bathara Brahma. Sing kandha sapa? Ora bakal iso ngantem Bathara. Sing kandha sapa? Ngati-ati ngampet sik kowe. Waduh, mati aku. Waduh. Modar kowe. Thank you.
gulung Bathara Brama. Tuantem nggon apa? Nggon kene. Ben sisan kaya nggon vital sisan. Kira-kira mati ya ben mati, dewa ora iso mati. Ora iso? Ora iso. Arep wong gulung-gulung kaya ngono kae iki ngrasake lara tok. Kae engko ngetokke geni, kowe nek ora ngati-ati kobong lho, Gong. Hah? Ngetokke geni. Nek ora ngati-ati kobong. Sembah ping telu ora mandi. Dodo medun, dodone geni nggon endi? Woh iya. Kae dewaning geni, kae biasane Bathara Brama iki nek nesu ngetokke geni, ngobong mungsuhe. Wis iki piye iki? Tanggung jawabmu no, Cina. Piye iki aku nek anane kaya ngene iki? Ora usah kuwatir, ngejak aku iki mesti duwe penemu. Terus kowe engko nek kobong ora bakal ngrasake panas. Kok iso? Aku tak mancing ning awakmu. Nang kene? Hmm. Sedeng po? Sedeng, aku nganggo badan sukma mancing ning awakmu. Ora usah kuwatir. Pun, kewan. Yo, metu ngendi? Metu cangkem po? Ha, ha. Sedeng ora iki? Ora sedeng. Apa kene? Kene ciut ning sok ombo bareng. Bareng. Moh. Mambu. Wah. Tak sabune. Kowe ngampet tambegan. Nah, ngampet tambegan. Eh, ngono kuwi aku tak mlebu dhewe ning awakmu. Nek aku klebon aku, kowe diobong ra apa-apa, disuduk ra apa-apa, dibacok ora apa-apa. Aku tak mapan ning awakmu dina iki. Dadi engko nek kowe diobong karo Bathara Brama iku ora bakal piye-piye awakmu. Wis yo, Gong, aku tak mlebu yo. Nek aku mlebu ning awakmu mesti kowe ora bakal dadi wong ringkene, dadi wong sekti. Celak modar. Lek ngampet ket mau ora gek mlebu-mlebu ka wis. Yo. Yo. Titip prani manganakan nang parijoto. Mbak lume mbak lamun mambeng lerumbak ing samudra angrok. Gong. Gong. Nun. Wis. Sampeyan teng ngendi? Aku ning awakmu. Loh. Wedane. Kok ora mbrenjol ya? Ora. Mergo aku alusan. Alusan? Iya. Mergo aku dadi badan alus. Terus kekuatane? Kowe dadi wong digdaya. Kula iso napa mawon? Iso. Kowe ditamani geni? Ora apa-apa. Blebeke nang segara? Ora mati. Wah lha iki. Wah. Pun sampeyan teng riku mawon mboten sampe metu. Lho. Kula tak dadi wong ampuh sak lawase. Aja engko ndak tok nggo pamer, ndak tok nggo muk. Wis saiki arep ngopo? Kula cobane. Hmm. Petoke Bathara Brama nganggo geni. Nek kula kena geni mati omongane Drontosena ming tekan pangucap mau mboten kababar dadi pakarti. Ya wis jajalan ora perlu. Nggih, tak maju alon-alon. Ya ngono. Jajalan Bagong wani gendak sikoro karo Bathara Brama mirang-mirang ke Bathara Brama. Hei Bagong, aku mentolo karo kowe. Tiba nih daya kekuatan yang Bathara Brama ora kobong awakmu aja tundang Bathara Brama kepanat. Thank you.
bolang leleng tenan. Kobong kok gedene-gedene ora jamak-jamak sak lumbung paribasane kok aku ora ngrasake panas. Kok aku ora ngrasake kobong ya. Waduh, waduh. Wah, lah entos-entosine ngapusi. Ngopo, Gong? Ngopo-ngopo? Sing ra kobong ming awakku kathokku entek. Ngasemi bareng kaget maklawer ngono. Tak kira nek kolor bubul wah, ciloko iki. Wes, sampean niku ngomongi sandanganmu kobong, ning awakmu ora ngoten. Kathokmu kobong kabeh, waduh, wes jan wes blendis kita. Oh, kobong kabeh, kok rambut barang ya do kobong. Men kulit co sing ra kobong. Ayo. Rambutmu kobong ning kulitmu ora ngrasake panas. Waduh, gundul. Sar nduwur. Blendis kabeh kaya ngene iki jan wes. Wah, wis kula tak golek kan sik, tak golek gombal. Yo kono. Ndak di sini-sini kula ora. Ya wis kono ganti sik. Heeh, wis ora kateng rakit nang nganggo kacu tak tutupan. Tak buntele men kaya lemper. Wis ben luweh. Ayo, terus go ngamuk terus. Ngamuk Suramrata, Jayamrata. Imbang yen padha-padha. Dewa sapa wae maju mesti tak rampungi nek urung Bathara Guru ngandhake sapa bapakku sak tenan. Kencang wong warudha yang pak pong. Bu bolong kali jode sapa sing gawe lha kok dadi kaya ngono kanane Bageng. Ngamuk punggung. Surat tamtonir bayane rikala kabeh para Jawa ta padha bubar sarseran ora karo-karuan. Eh, di ngatas-atas lidi monggo mlajar mawon, Di. Carian putra lamun kawekasan ya kawi sanggeni maya wis sanggeni maya Wisnu Pratinta wis sanggeni maya Wisnu Pratinta Bathara Guru mlayu den hasilmu piye arep tok oyak terus apa mimandeg tekan semene gue nenggulai karo bapakmu ini cara aku lho gong ini aku ojo nganti mandek tekan semene gue nenggulai karo bapakmu ya ditenani ini Bathara Guru Melayu ini atas kesejanjanya Bathara Guru gak ngerti bapakmu ini apa langge ini tak pikir-pikir ini suwe-suwe kriwian dadi gerojokan geguyon dadi tangisan wau ini kulem yang rembukan karo sampeyan menjagongan perkara bapak lah kok dadi sampeyan tok netangi pepinginan ini ngati kulo supaya takon bapak kula teng pundi mongko jenengan terus ngaja-ajai kula munggah teng kayangan kula ya manut lah ya lah nyatane wis tekan semene gong ibarati wong nyabrang ana ing kali kuwi maju ya teles mundur ya teles mula nek tumrap aku ya maju sisan ning nek nganti mengko ndara-ndara Pandhawa ngerti wis ora sawedi ditekati panten ndara-ndaramu Pandhawa utawa wong tuaku Pandhawa are melu-melu katutke sisan. Wah, kita ae sampeyan iki aja-aja ini kaya ming bombong kula e, ora bombong iki tenanan. Sampeyan bantu, tak bantu. Ha kok metu saka awak kula? Ya, aku tak mlebu. Sampeyan mlebu nek kula ketemu sapa-sapa niku dadine gedhe ati kula. Kula ora wedi karo sapa-sapa. Ya wis aku tak mlebu, Bathara Guru Doya. Lah, ora ngono malah mlebu metu ora jelas ora. Oh,
padha kados pundi. Ah, pun geger mboten kanten-kantenan. Ah wujude wae Bagong, jenenge wae Bagong, wong dugal, kewarisan wong sak kepenake dhewe. Pura utawi sapara widodara widodari ing samya nganduraken dhateng pun Bagong mboten saged kelampahan. Para dewa-dewa sami katriwandan nungsang puyang numbuk bentos lampahipun. Inggih Kakang Narodolan jeng paringipun kados pundi? Nyatanipun panjenengan sampun boten saged ngaturaken sinten tiyang sepuhipun Bagong. Lajeng kepareng Kakang Rodomo menapa kula kedah mlajar saking kayangan. Ah, nek boten mlayu kewirangan lho, Di. Nek boten mlayu panjenengan badhe kewirangan. Lajeng mlajar wonten pundi? Jana Loka kengon. Sowan dateng sinten? Ah, Bagong mriki dipun para Pandhawa. Pandhawa dilapori nek Bagong kurang ajar mesti kemawon Bagong badhe nampi pidana saking para Pandhawa, Di. Monggo Kakang. Redha mangawur awur urahan tengarane ngajurit Gong Maguru Kongso tetek kaya butula wer pandriting turangga Esti ngandel ora kukulun Bathara Guru mudhun ana ing jagat laporan karo Pandhawa Gus opo niki laporane Pandhawa tenane ora sawedi aku wis ning awakmu ngene iki kowe iki dikapak-kapakke ora bakal iso tekaning pati. Kowe dirpi lara ora bakal ngrasake lara. Nek pancen pepundhenku para Pandhawa ora iso nuduhake wong tuamu sisan gawe kok. Bengi kowe dadi lakon. Oke. Nek mungsu Ndara Janaka lawan. Ndara Werkudara wani. Oke, iki arep geleleng tenan aku iki. Heyo. Wulo, aku sing maju malah sikira tekle. Gareng kok ketingklang ketingkling. Piye kowe ngajar kakangmu wani ora? Kita iki diutus karo Ndara Pandhawa kon ngendhakke pepenginane Bagong. Wah enteni kene. Wah anggrek gareng melu-melu apotele sirahe. Ya aja dipotel, Gong. Kae kakangmu nek nganti mati piye? Ben ndek utang aku ora nyaur-nyaur. Ming semaya wae Senin, Selasa, Rebo tak enteni ya ora. Arep tak jukuk apane wong omah ming kari kompor tok. Wis ben. Ak petoke nolok gareng arke wangi Bathara Guru paling. Bumi kuncang gancing langit kelap-lapaton. Lirikin sanging risang mawe gandrung Gong Bagong Le Gong kowe kok mendelik meripatmu kang srupan demit oleh kowe ngapa kok ngamuk ning kayangan barang iki kowe iki ngapa edan apa piye mbok eling to Gong kowe iki ming anake Semar kowe iki ming wong kere kowe iki ming kawula kok ngobrak-abrik kayangan nganti wong kula Bathara Guru ora trima kowe entuk pidana piye Gong sabar Gong mula kok goro-goro tak enteni kok ora teko iki kowe jane nek ndi? Ngopo? Goro-goro kok ora teko. Wiwit bengi iki aku absen goro-goro. Lah ngopo? Gah. Pol paling ming gembus asmara, gubuk. Gembus dengkulmu mlocot, gubuk asmara. Jeli aku ngrungokke. Bengi iki aku lagi ora arep gara-gara terus lan dadi sumurupmu. Aku ngene iki pancen wis tak niati. Kowe tau ta reng tak takoni bapakmu sapa? Kowe tau muni ketemu bapakmu, tau ta? Tau. Karo Petruk ketemu bapak. Zaman aku goleki bapak karo Petruk ya, Truk. Heeh. Bapakmu sapa? Begawan Salantara, ya Gandarwa Maya, ya Gandarwa Raja Bali. Manggone nang ndi? Saiki wis ora ning jagat wong kuwi mbiyen Jim. Terus saiki wis dadi dewaning para dewa utawa dadi jangkeping para dewa. Ah, kuwi kowe wis ketemu karo bapakmu Petruk ya padha ta? Padha. Aku lu gareng ki Kakang Adi. Nek jane tuwa aku ning ketemune Semar dhisik gareng mulo dituwake gareng bangane Petruk. Terus saiki anak telu Semar ki kok sing loro ketemu karo bapane kok aku ora. Adil ora ngono kowe. Lho, la yo golek ana bapakmu iki dalam rangka. Heeh. Iki aku dalam rangka golek babe.
babi hutan. Babi hutan dengkulmu melocot ya ora. Mana? Mula ora sang alang-alangi. Pukulun Bathara Guru mlayu-mlayu lho, Gong. Ben, ben sehat. Ora men ketengok wae. Pancen sengaja tak oyak. Bathara Guru pancen tak oyak. Sebab apa kok tak oyak? Dheweke tak takoni, bapakku sapa? Malah cerita, aku iki gawe dandane saka ayang-ayang. Apa kowe? Wangsulan apa? Ora maton, ora ketemu ngakal. Aku gelem nampa wangsulan, nek aku iki saka ayang-ayangane Semar. Neng sing ngandhake kudu dewa sing nyiptake aku. Nek ora aku ora trima. Abdala Guru ki dewane para dewa, Gong. Ais, kowe iki rasa melu-melu, kowe lunga ora? Ora lunga jotos iki kowe, Gong. Gong ora edan kowe. Aku kakangmu lho, kakang-kakang apa? Kowe ngewangi Bathara Guru kakang Petrar, lunga ora kowe, Gong? Eling, Gong. Aku ora edan. Eling kok. Aku ora edan. Kowe nek wani ngantemi aku apa kira-kira kowe iso ngalahke karo aku? Ambo aja kok kowe nek krubutan sak bojomu. Anakmu sing 12 kae kon ngrubut aku kabeh. Aku ora wedi karo kowe. Ning kowe iki adikku. Kowe do lunga ora? Ora gawe mumet sirahku lho. Iki aku wis buyar tenan iki. Aku ora ngombe minuman wis mendasku. Lunga ora? Aku sing mambengi karo kowe. Aku sing menggak karo karepmu. Piye? Aku sing menggak karo karepmu. Piye? Aku sing menggak karo karepmu. Wah, lumut jejen kowe. Ben. Sisan gawe. Antemane Bagong kok antep nemen ya, Tru? Heeh. Aku iso kontal pirang-pirang meter. Sajane bocah iki ora kaya iso ora sebaene rek ngaya. Oh, matur bapak wae. Bocah kene karo bapak mesti gila. Pak, iki nek ora kowe ora rampung-rampung, Pak. Bagong nesu tenan. Aku diajar karo Bagong, aku diantemi karo Bagong, Pak. Pancen menungso ra tatanan. Ora do lunga, do lunga. Bocah iki wedine mung karo aku adepane menungsane parat. Wujus. Hot. Kowe iki Kang Supan Demit ngendi? Kok nganggo jengkelit barang? Semar? Eh. Iki bapak, bapak pocong kok. Aku bapakmu, sing ngomong sapa? Nek bapak sambungan pancen bener. Kowe mung ngaku aku kowe sebagai bapakku. Aku nampa, Pak. Nah, tak takon karo kowe, kowe mbiyen ngadopsi aku saka ngendi? Kowe mbiyen, ayo semaur. Bloko. Ora jujur ak saduk wetengmu. Iki bapak, wis ngerti. Nek iki bengi iki aku lagi moh manut karo sapa-sapa. Kejaba manut karo artiku dhewe. Aku pengen nyungkemi bapakku. Aku pengen nyembah karo bapakku. Ah, nyembah kene. Ayo iki bapakmu. Kowe kok wong tuwa kok goblok banget. Aku wis ngomong nek kowe iki bapak sambungan. Tegese ora bapakku asli. Lah kok kowe dadak ngamuk ning kayangan? Sakarepku. Aku arep ngamuk ning kayangan, arep ngamuk ning pasar kuwi hakku. Ora usah melu-melu perkara iki. Bathara Guru mlayu. Ya, men. Lapor ning Amarta to? Heeh. Terus kowe ngewangi Bathara Guru to? Kayae adiku. Aku tak takon karo kowe, Pak. Bapakku sapa? Mana ae. Bapakku sapa? Nek kowe iso mblakake aku lerem nesu. Nek kowe ora iso mblakake, iki aku wis nggawa drei, Pak. Argo ngopo? Coblos wetengmu bles kempes modar kowe. Muni ya. Muni ya, Bagong, kok kowe ora wedi karo aku kok mripatmu menteleng. Aku ki sing ngopeni karo kowe, nang dudu bapakku asli. Ora muni tenan. Ora muni tenan. Pejet muni kowe. Ah, edan tenan bocah iki. Ben, ning jane ya dosa aku. Waniro Semar iki dosa apa? Semar iki sing ngopeni aku kowe. Kok ora tak coblos drei wetenge. Njrantal galu. Wah, katoke mlotro barang ora krasa. Lek mlaku edang-edang. Ben, tantenane. Gus, ngopo?
Niki ponakan pun mundur kabeh, maju terus. Gue bar kuwi bapak terus mak cilik Janoko mesti ngelek karo kowe. Wani-wani aja nantang. Oke. Okay. Kowe tetep ngoso ndaluk ngerti bapakmu ning nek kowe diandani kowe aja nantang, nek kowe ditantang lagi wani. Siap. Nek ora metu saka kene lho. Ora. Engko aku wani kowe metu ah modar aku. Ora-ora, kene wae tengok-tengok. Yo. Gawe kopi. Hus. Ndro weteng kok gawe kopi ora. Banyune kuwi dikopi aku ora ireng. Banyu apa? Iki apa? Gemandul ning kene. Hus. Wong edan ora. Tenan lho. Weh lah. Dudu bapake, Den. Sopo? Sinuwun Darawati. Engko ora bapak ning mrene mesti rasa kuwatir. Heeh. Kok mula kok ngelelengi ra jamak-jamak. Dijotos werku dara we ora kedhep kok piye? Edan. Kencingan opo menungso iki? Bagong. Ayo lungguh ngisor, kowe adu arep karo ratu. Lungguh ngisor. Piye iki? Lungguh ngisor sik. Oh iya. Lah ra ngono. Tegese kowe manut karo Nata Ndarawati. Sembah sungkem kula konjuk sinuwun. Iya tak tampa. Eh lah dalan duwe tata krama lah kok kakak-kakakmu tok ajar mergane apa? Nek utang kula ora nyaur-nyaur. Lho, dudu perkara niatmu to? Dudu wis dendam terpendam sepanjang masa. Oh ngono nggih. Bagong Caedan. Wani ngoyak-oyak Bathara Guru. Wani. Mergane ngopo? Bathara Guru mboten iso wangsulan. Mergane ora wangsulan sebab apa? Sajake mboten sinau sajake. Bagong ya Jaidan lho aja guyon, aku wis emoh guyon. Saiki ngene. Niatmu apa aku tak takon? Aja nyon mriksa bapak kula niku sinten? Bapakmu Semar. Ah, jawaban klise. Jawaban sing pun lauk krep banget kula ngerteni bapakmu Semar. Semar niku pancen bapak kula. Neng bapak sambungan sing ngopeni kula. Lah kula ajeng takon bapak kula niku sinten? Lah rak wis Iwang kula Ndara Guru wis paling dawuh to. Ning kene kula nyatake mboten iso. Lho kok getak karo aku? Getak wae jengkel kok. Lah nek ngono kowe wani karo Kresna? Weh, lah wong kandhane-andhane ngayal. Iki lagi dadi top-top wayang lho. Top-top wayang piye? Iki lagi dadi trending topik. Bagong bengi iki lagi gleleng. Sopo wae sing ngepalangi rawe-rawe rantas malang-malang bakal tak putuk. Lah nek upama aku sing ngepalangi kowe wani karo aku wae piye? Wani. Ketiban senjata cakra tibakno. Nek nganti gawe babak kulite Bagong, tugel gulune Bagong meguru karo kowe 20 taun. Mikira geceke ndase kowe, geceken. Mangsane ora. Wah, gawe jengkel. Wah, Kresna mikira ora kena dielekke. Babar pisan ora duwe abdi jenenge Bagong ora apa-apa. Mbangane mirang-mirangke para Pandhawa mikira. Piye? Kesel kowe, ha? Iki ra apa-apa nek metu tendangi. Pamere rene duwe sikil gedhe. Nendangi sak penake dhewe. Tur sampean ora bakal iso namake kekuatan teng kula. Tuwa aku mbane sampean. Wong eneng kok nendangi sirahe wong tuwa. Kuwat to. Wah, Caedan. Dupak ora apa-apa. Wah. Nanti berku doro isin aku isin dia nendang sirah kau ini rapopo Bagong tak kandhani manuto ora pukulan Bathara Guru kuwi dewaning para dewa mboten Bagong kowe aja ngeyel mboten sampean malah rumangsa kula ngrunden wektu e dalu ora kowe ini Bathara Guru mangkeke kula apa ora ora mangkeke tak gulung sampean bela dalam bebayani Janoko. Thank you.
Niki terus bar niki sapa? Ambu. Kok takon aku terus kaya sampean sik gawe skenario ne? Ora. Ning biasane bapak Paman Janaka Mak Gedhe Ndarawati iki nek kalah golek jago. Waduh, kula ndak tuku pitik, ora kuwi. Ora kuwi golek jago, golek wong sing iso ngalahke kowe. Oke, ora masalah. Wis ben, Nduk. Golek jago kowe teng kene bareng oyak. Tak oyak, ben ketok gleleng. Ya doya wae ya. Sing arep dadekke jagone Pendho. Ketara Sinuwun Ndarawati ndodhok. Ndara Janaka ndodhok. Semir ndodhok. Betara guru ya mari kelu. Sapa iki? Bung Wilahing. Lho malah janturan kusi. Bagong wonten dawuh. Sampeyan sinten? Ulun Sang Hyang Bathara Tunggal. Oh, tunggale pira? Lho. Ulun Sang Hyang Bathara Tunggal ora tunggale pira, ngerti yo. Ulun iki wong tuane Manikmaya. Ulun iki wong tuane bapakmu Semar. Mula ulun iki kepernah eyangmu dhewe. Alah, kakek. Iya iya iya. Iya, Bagong. Nggih, kakek. Iki untuk keterangan aku iki. Gena cecombahku iki mesti ngerti lo bapakku ambok yakin sumpah nggih pulun nggih iya ulun bakal cerita lawan kita cerita napa sejatine apa ingkang diucapake dening Manikmaya mau bener tunggal dene kusiki Bagong kusiki kusiki aja ngawur kusiki kula omong nek mung cerita kaya ngoten yen Manikmaya ingkang cerita mbok menawa kita bener ora bisa nampa nanging ulun ingkang cerita mergo ulun ingkang nyipta kita. Wo. Sampeyan? Iya. Berarti kula nek dicipta kalih sampeyan kula niku lebu anak sampeyan, mesine kudu kaya mengkono. Mar, karo bapakne kok. Aku anake Bathara Tunggal, Mar. Kowe ya anake Sang Hyang Tunggal, kowe adikku apa kakangku? Pancen bocah marai mumet ora. Bagong, wonten dawuh. Nalika Semar rusak ragane tumuli mudhun ning jagat sayekti jagat durung kanggonan menungso. Wah, sepi banget ya, Pak. Heeh. Menungso ora ana, sing ana bangsaning jin. Lah, nalika semana Semar rumangsa kijenan, mung ana siji ruwange kuwi wae beda papan. Ya kuwi kadange kang aran Tejomaya. Nalika semana Ismaya tumuli munggah ana ing kayuwangan nyuwun kalan panjenengan ulun merga ulun iki wong tuane Ismaya. Tumuli ulun maring wengan kelawan si Ismaya. Nalika semana Tejomaya ya nyuwun ruwang, Ismaya ya njaluk kanca. Ulun nyipta suwijining ruwanging Togog utawa Tejomaya, ulun pundhut saka nafsu ning si Togog ya si Tejomaya wekas-kasan babar kang aran Sarawita ya mbilung. Nggih. Terus Ismaya tumuli njaluk kanca. Nalika semana ulun bingung kepiye munggo gone ulun bakal nyipta to swijining titah. Tanpa kanyono-nyono wewayanganing Semar ulun sabdo. Semar Ismaya. Kita wis duwe ruang. Ruang kita wujud ayang-ayang kita kuwi Ismaya jelek mandi ucap ulun dadi menungso kang aran Bagong. Ya kita kuwi panakawan. Ajah
Pukulan matur sembah sewu nuwun katulung sedaya. Matur sembah sewu nuwun Rama. Lho kok Rama? Eyang, Eyang Rama. Kok Eyang Rama? Panjenengan simbah kula ugi tiyang sepuh kula. Aja, tetep kita dadi anake Semar. Tetep dadi anake Semar mergo kodrat kudu mengkono lakone. Mekaten Bu Kulon. Iya. Wis aja ngamuk ya. Nggih. Nek diparingi sekol kula mboten ngamuk, Bu Kulon. Cedhis tenan. Ame ngelih kok nganti ngamuk tekan dindi. Matur sembah nuwun Rama Pukulan Sang Hyang Tunggal. Iya. Wis ngono kita wis paham. Wah, dewa kok muni paham. Kita wis ngerti. Sampun Pukulan, sampun. Eyang Pukulan ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Iya. Yen pancen kaya mengkono ndakno kamurkan kita. Ulun kundur makayangan. Kita kuwi ora kedadian saka sapa-sapa, nanging pancen ulun ingkang manabdo. Wekasasan babar wujud titah ingkang srogal-srogol ndugal kewarisan kang aran Bagong. Matur sembah nuwun. Kula sampun trima, Bu Kulon. Wis ngerti kowe? Mpun, Pak. Wis ora nesu meneh. Mboten. Njaluk ngapura karo Pukulan Sang Hyang Bathara Guru. Bagong kepiye? Nggih, Pukulan, leres pengendika panjenengan kula nyuwun ngapunten nggih, Pukulan. Iya. Kena ngapa kowe dadak ngamuk? Nek kula mboten ngamuk, kula mboten tekan enjing, Pukulan. Ngono, Bagong. Nggih, lah mengke mboten dibayar, Pukulan. Bagong wong edan. Ulun kundur makayangan. Salam kula katur betara-tara ya, Pukulan. Iya, ulun salamake nggih. Nderekaken sugeng tindak, Pukulan. Sing manjing ning awakmu iki kon metu. Nun, sing manjing ning awakmu iki kon metu. Gus, ngopo? Kan medal. Sing ngakon Sinuwun Darawati. Wah, aku mesti didukani, Gong. Ampun kuwatir kok tak tandangane. Lho. Kaya ampu-ampu wae wong kaya ampu kenggonan aku kok tak tandangane lah. Pun medal pokoke Antasena. Piye, Pak Dik? Metu wae. Iya. Kowe kok dadake wangi Bagong barang ngopo to? Jaitan. Nggih wangi karo wong gendeng. Pamere ra jamak-jamak. Ayo mergo wis apa karepane Bagong ben keturutan kok ya. Nek ora ngono nunda Bagong ora keturutan. Aku ya ming sadrumo dijaluki bantuan karo Bagong. Ora edan. Ya ngerti njaluk bantuane Antasena wong. Anakku Antasena ki wong ampuh. Sing dipilih kok ya pener. Ndeleng ta kula. Duduk ndoro werku dorohe ra apa-apa. Ya tutuk saiki. Emah. Antene modar. Nek wis ora kenggonan aku rasa pamer gongke. Matur sembah nuwun dalan-dalan sinten nggih. Iya. Pus Padang kula. Bagong kowe sing aku bapak apa ora? Wah ya isih. Isih pentas bareng e. Antene ngrekoso nek ora ngaku kowe bapak terus aku arep pasang aku sapa Mir? Iya, Pak ngono ora Mir. Ora tetep Mir. Oh iya. Bagong, nggih nyuwun ngapunten nggih, Den. Ora apa-apa. Ndara Kresna kula nyuwun pangapunten, ora apa-apa, Bagong. Ndara Werku, Ndara, kula nyuwun pangapunten nggih. Ora apa-apa. Wis dong, wis padhang atimu. Sampun. Nek pun sami padhang sedayanipun nggih, badhe menapa malih niki terus teruse pripun iki apik. Ya wis nek wis ya wis ya wis. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you.
batal pete. Sora,
Thank you.
Modelnya gambar hiu, yuk iman, yes iman.
Kising blek. Wis teko omah. Ya. Kok lali tak konangane bapak. Sing blek lekene pokoke sing pul pokoke. Ya. Ya. Nek bobo. Lah 7 kilo Kang Isya. Ya. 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 Parutor kalan kun
Wosaleko kapiang sabun.